selamat imammu kau. Datuk sih. Suasananya kebakar bahagian mas. Sudah. Sumpah. Ini loh cek. Pripun. Niku sinten to mas cek cek sak durung arek ngomong-ngomong. Niki pesenane Pak Supriyadi. Piye supayane suasana cerah mboten udan. Oh iya. Kon gawakne dagelan sing rupane kaya cok bakal lah. Nggih niki suasanane malah dadi terang nggih gara-gara niki. Alhamdulillah. Tak kenal mangka tak sayang. Tak kenal mangka tak sayang. Heeh, ditepungi dhisik. Sampeyan tumbas sae lho, Pak. Iya apa? Lho, damel cethik geni.
kaya rencah. Kula ngeten Mas. Nggih. Lain daripada yang lain. Lain daripada yang lain. Seorang seniman niku tidak harus gerak tubuh. Betul. Tidak harus guyonan ini, tembange kudu. Nembang harus. Jadi umpama kenalan yo kenalan nganggo tetep lewat lagu napa mleh panjenengane sing mengku gati menika seorang haji. Ayo. Paling tidak selawatan lah yang terpenting awake dhewe. Ya berano. Iya ya eh. Sing semangat to dadi wong nuwun sewu lho Pak Eko. Nggih nggih. Wong iki dadi wong mbaya sing ajur-ajer, paling tidak senyum dengan semua orang. Nek petuk wong mesem, petuk wong mesem. Mosok rayo iso mlumpuk ya. Macar-macar iki totoli pitik. Ora ngengkel ae bocah kok iso. Umpamane. Nalan, paling tidak menawi kula. Umpamane. Nami kula Yudha. Ngawi omah kula sowan teng mriki nderek tetunga mugi sedaya para pamirsa tak dongakne sedaya panjang yuswa tak dongakne sedaya panjang yuswa ya Rasulullah ya Rasul kenalan ya Jal, kenalan kowe Mas Yudha. Nek pesen cangkem niki nang ndi to api men? Nang Jeporo, Mas. Kenalan sing api. Ananoneno, nanane. Lah lah kok. Nami kula sapa ngono lho. Nami kula sapa? Kenalan, kenalan dul, kenalan tak sodok ndelosor engko. Mantene polisi lho, iku nek biyedil ndasmu malah. Iya. Ayo, Ndang. Nami kula niki asik-asik Cak Mondol asli awakku kuru ya kurang gizi iya ngaku nek aku nesu bojoku wedi dicandak dirangkul terus timi ya Allah Gusti Astagfirullahaladzim Astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura ya ampun gerangnya samono jemik lho iki wis tuwek iso jemik ya nek cilik ngene iki suarane cicit sak kowe prasrot-jrot ngono kok cengengesan iki iya tondol iki lho jemik iki lho rumang sono iki aja sini sini iki gone Pak Polisi karo ngene Pak Supriyadi aja ngono kowe Mas aja tambah solo sik Mas. Salah tompo, salah tompo, tambah solo solo. Aja salah tompo Mas. Lah kok iso? Tegese dicandak dirangkul dimi kok ora kok dimi cicit kuwi ora. Lah dimi apa? Dimi banyu putih. Oh, banyu putih. Banyu putih. Dudu susu. Ngapa mi susu? Susu ki rapik ning mata. Eh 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 eh. Seneni bidan, seneni dokter kowe. Susu kuwi ning mata apik kanggo kesehatan, penglihatan bisa jernih. Wah, doktere bidane ya goblok. Lho, iso dokter iki goblok kemantane putri iki ya bidan lho. Bidan lho iki. Susu kuwi ning mata apik. Ora apik. Lah apike ning ndi? Apike ning dodo. Ya wong iki wong kakean susu iki susu apike susu apike apike ning dodo. Nah, lha nang mripat nang mata ya nutupi mripat karo dalan.
Wong kok iso. Ora ganti, saere ganti, aja kuwi, liyane sing apik. Aja ngisin-ngisini kowe. Ngamen. Nah, sing apik. Nendone. Bocah kowe awake ireng wedaan putih malah ketok kelawu. Jane rupa apa galengan? Lah nek ro galengan kok ora mbok tanduri gedang. Ora kok gedang. Wani yo. Yo yo. Nami asline Cak Mondol wae. Aku iki anake wong randuwe. Aku nek kancaku nuntun montor, aku mung nuntun cempe. Kancaku mangan endok, aku mangan ndokku dhewe. Lambe nek ora tau di sekolahne ya ngono kuwi. Yo kancaku mangan dok, aku mangan dokku dhewe lho. Yo paling tidak kancaku mangan dok, aku mangan dok pitikku dhewe ngono. Dok pitikku dhewe ngono lho. Pakaian kata-kata. Kata-kata rumangsamu. Ditimbali Pak Supriyadi ki lho. Sopan santun Subasita udan negara kudu diatur. Ora cengengesan ngono. Paling tidak panjenengane Bapak Supriyadi ki seorang haji, Mas, sudah menunaikan ibadah haji. Engkang putra juga seorang polisi. Polisi. Kudu ngerti tata krama. Ngerti tata krama. Apa tegese haji? HAJI. Apa niku, Mas? H harus A aktif, J jalankan, I ibadah. Haji harus aktif jalankan ibadah. Ora cengengesan. Kuwi harga mati nggih, Mas Bunar? Harga mati, Pak. Oh iya, lha ibadah haji kudu ngoten. Mingkem ta, mingkem. Bocah anger ngomong moncrat mingkem netes. Aku pancen duwe cangkem kok ngewuhne kancane. Aku pancen lahirku dina Minggu kok. Lah nyapa kok Minggu? Nek mingkem ganggu. Kuwi lek seorang haji, Mas. Nggih. Terus lek seorang polisi iki, polisi menika adalah pelayan, pelayan, pengayom, pelayan dan pelindung masyarakat. Oh. Yang harus siap sedia 24 jam mengabdi untuk masyarakat. Polisi sikapku adalah pengabdian terbaik untuk masyarakat. Oh, niku polisi. Lanipun wah jan hebat Pak Supriyadi. Lek lintune polisi? Padane TNI ngoten nanten. TNI Angkatan Darat. TNI Angkatan Darat niku simbole Kartika Eka Paksi. Wah, ya ngerti lho. Lah kula apa? Angkatan Laut? Angkatan Laut paling tidak Jalis Peva Jaya Mahi. Wah. Angkatan Udara? Swadwana Paksa. Wah, lek kepolisian ngono apa? Rastra Sewa Utama. Waduh, duh. Hansip? Becik ketitik Allah ketara. Hansip ora enak, Hansip ora enak. Hansip iki diwae apa ngono? Hafal aku nek Hansip ngerti kuwi. Iya, becik ketitik Allah ketara tenan. Sesu nggih. Iya lah, iki gawe dhewe ae dhewe. Hansip luar biasa tanggung jawabnya gede upaya sithik. Sebentar wae oleh seragam paling. Paling tidak nuwun pangapunten Pak Eko. Sowan tinimbalan wonten mriki, mboten namung tontonan ning nggih kebak tuntunan, mboten namung hiburan, paling tidak nderek ndedonga wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa mugi temanten kekarih. Katanake talensah pinaringan berkah rahayuning Gusti dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dados keluarga ingkang utama bisa nyanggar waringin nyendang agung, sing kakung bisa dadi gulu bengawan, sing putri bisa dadi ati segoro. Niku sing penting. Iki bahasa dhuwur, Mas iki, Mas. Dhuwur niki. Napa nek mau waringin napa? Nyanggar waringin nyendang agung. Waduh, duh. Wes mutet sampe. Mboten ngerti, mboten teko ya. Sampe dhuwur tenan iki. Terus saking dhuwure modune disinggak. Lha tegese iki ilmu kasepuan, ilmu tuwa nyanggar waringin mriku tegese ringin mriku lambangipun pengayoman. Sing kakung kedah dados pengayoman dumateng temanten putri utawi putrinipun mriku manten kakung. Sendang agung agung mriku hawanipun asrep utawa adem mugi rumah tanggane tansah pinaringan ayem tentrem bahagya lan mulya. Oh iya. Niku sing penting. Sing kakung bisa dadi blopo menika gulu bengawan, sing wedok bisa dadi ati segoro. Apa neh niku, Mas? Bengawan niku lak kali. Nggih. Okay. Kali niku lak dawa. Mulane wong lanang niku kudu bisa dawa, ususe kudu bisa sabar penggalihe.
Sing wedok bisa dadi ati segoro semanten kados kados manten kakung ya sabar padha sabare. Niku lek jenenge tuntunan basa Jawa sing daki-daki. Basa Jawa daki-daki. Lek jroning tuntunan agama Islam. Jroning tuntunan agama Islam nggih kathah kados to sinrat wonten ing surat Ar-Rum. Umpaminipun. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahmah inna fid dalikal ayati lahumi yatafakkarun. Pucat-pucat. Ranutot dek. Ranutot. Ndak aku Mas Modol yo duwe kata-kata dhewe kok apa saged. Wong SD impres kok. Ora terus melok kejar paket e karo gurune ditokne. Sebabe opo? Ha ngombe wedange gurune. Pancen aku lek perkara kuwi aku kalah. Nggih, terus artine artinya wa min ayatihi an khulakum setengah tondo kuasaning Gusti diciptakne pria lan wanita supaya urip pasang-pasangan mangun keluarga ingkang sakinah mawaddah tawarohmah kaya mangkono tumrape wong-wong kang padha gelem mikir niku. Amin. Wis sabar ya. Ya, saiki kata-katane iki Mas Abdul piye? Nek ngantek apik, tak tambahi 50. Lek apik, potong 300. Saiki esok malah akeh potongane to. Lah iya. Semoga ning malah akeh potongan nek jeneng kowe lek nuwun 1000 anu boleh mbok. Niku nek kula nerok kados ngeten iki mangkluk kedawan. Kedawan iki. Kedawan kesuwen cara wong ngrokne kesuwen. Lah nek kowe, nek cara aku ya wis ora sah ndak ngomongake ning nulat karo wong Jawa saiki. Wong Jawa biyen Jawa saiki mesti sik ana. Apa kuwi? Lho, wong mantu ki mesti lak ana slametan. Wilujengan, wilujengan, bancaan utawa slametan, kendurenan, kendurenan. Kok iso kok nyuntuh wong kenduren? Wong bancaan kuwi lah mesti ana kenduren. Heeh, wong kenduren. Ana buceng, ana buceng, tumpeng, tumpeng, panggang, panggang, kulup-kulup papat. Kuwi nek gelem nyinaoni, kuwi ana artine kabeh tur kena nggo urip-urip rumah tangga iso sakinah mawaddah warahmah. Dadi buceng tumpeng panggang kulup kuwi kenek kanggo sinau utawa kanggo dalane wong omah-omah. Iya, piye to Mas kok ngono iki Mas? Umpamane eneng gambarane buceng, buceng omah. Buceng tegese wong nek arep mlebu kudu sing kenceng. Buceng nek arep mlebu kudu sing kenceng. Buceng nek arep mlebu kudu sing kenceng. Gambarannya ngoten ya? Oke. Ini tengkinnya tidak ada mengandung pornografi loh. Tidak pornografi loh. Tidak ada. Benek Victor loh. Orang Otar loh. Aku wong lurus kok. Ya. Iya, iya, iya. Buceng nek mlebu kudu sing kenceng. Tegese. Tegese. Wong arep mlebu ning rumah tangga kudu sing kenceng pikirane. Ojo nganti miar miur. Ojo ragu-ragu. Oh, oh, iya. Kuwi buceng. Buceng. Tumpeng. Tumpeng. Narep metu kudu sing mempeng. Mondol omongane nyolot horor. Dadi lek bapak-bapak pini sepo ibu-ibu iki nenggani kowe lho paling tidak tata krama subasita. Dadi lek arepe metu kudu mempeng. Mesti mempeng. Oh iya. Maksude tegese metu mempeng iki maksude metu golek rezeki, golek pangumpa jiwa kanggo ngopeni keluargane. Golek rezeki kudu sing mempeng. Buceng tumpeng panggang, panggang. Nek wis numpang ndang dibengkak dalah iki. Iki lho aku sing gak seneng. Panggang nek numpang dibengkang lho. Rapet ya ora kenek to blok. Dino iki lho iki. Pikiranmu lho mesti ngono kuwi, mesum kowe iki. Wong nek seksi ya kaya kowe, kok iso seksi lho. Kakean sek kurang gizi lho iki. Wong apa tuh panggang? Panggang nek numpang ndang dibengkang. Wong nek wis bar nikah berarti nikah ke wong tua ini aja mau ngarep numpang neng moro tua dan duwe anggit pengen benggang omah-omah diwe orang mau melu tawa nunut gane wong tua tapi duwe pikiran sing pletik bisa omah-omah diwe benggang dan edan hebat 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 panggang kulup kulup nek wis kaku dan dicelup biasa senang loh iki omonganmu ki di rumah nih orang mau piayi mereka dong gitu sa Indonesia bahkan seluruh dunia ki mercani loh di streaming loh di streaming loh iki kok kaku dicelup loh rumah samu tegese nek wis kaku nggak dicelup sok enek wong wateke wong lanang sing kaku sing kaku sing wedok kudu dadi banyu dadi wong lanang nek kaku ndang dicelup banyu disiram banyu ben adem ora sida nesu. Oh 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 oh
termasuk politik nih. Nggih, duwe filsafat apik. Filsafat apik jalma limpat seprapat tamat batok bolu isi telek lho niki. Si madu. Nggih, madu. Ada ya apik ana madu gitu.